Spiritualitas Kristiani Panglimbang 5 menit dina Selasa Pahing tanggal 11 November tahun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 17 ayat 7 tekan ayat 10. Kang kakarepake karo tembung spiritualitas Kristiani utawa spiritualitas pelayan yaiku perkara kang nglandhesi pelayanan sawijining pelayan saengga anggone nglayani sarta asiling nglayani kejaba meranani pepadha nanging uga gawe renaning penggalih dalem Gusti. Sebab akeh wong ngaku pelayan lan padha nglayani ananging landhesane beda kayata amrih pelanggane ora lunga utawa amrih enggal mundhak bayaran utawa pangkate. Menawa kang dikarepake ora dumadi mesti anggone leladi bisa sak sire ra berduli sing pelanggan minggat. Apa iku kleru? Ora. Amung beda cara anggone nyawang. Nadyan mengkono, para pelayan Kristiani kaajab ngrasuk spiritualitas pelayanan iki amrih pelayanane ora kemata-mata mburu urip kadonyan wae. Sinambi andum berkah marang pepodo. Spiritualitas pelayan utawa spiritualitas Kristiani mujudake dasar pelayanan wong Katolik kang antuk landhesan saka waosan dina iki. Gusti Yesus sing waosan dina iki nepakake para pendherek minangka sawijining batur, kepara batur tukon kang tanggung jawabe amung leladi si bendoro kanthi sawutuing ati ora ana liya. Tembung sawutuing ati ing kene kamangerti minangka sikap tulus tanpa pamrih uga tanpa syarat saengga nadyan abot rekoso dikaya ngapa dheweke ora gedumelan ora kesrah-kesruh apa meneh nganti ngundat-undat si bendoro. Sewalike kanthi legawa lan bungahe ati terus leladi. Pemikiran dasare mengkini, batur utawa batur tukon iki urip jalaran saka sih kawelasan si bendoro. Tanpa welas asih si bendoro, dheweke ora bisa urip lan nyempulurake urip. Prakara iki banget kasadari saengga bisa ngayahi tandang gawe sak beci-becike tanpa antuk panedon trima, apa meneh tanpa opah wae wis trima. Nyambut gawe tanpa opah kagem Gusti iku mujudake upah kang tanpa umpama. Mengkono pratilane Santo Paulus. Ing ngarsaning alam welas ya Sang Maha Bendoro, para pendherek dalem Gusti kudu apa-apa lan dudu sapa-sapa. Nadyan mengkono awit sikawelesan dalem para pendherek dalem Gusti tansah linuberan maneka kanugrahan kanggo urip luwih kanugrahan kaslametan. Kepara awit saka sikawelesan dalem mau para pendherek dalam Gusti katebus saka bebenduning dosa lan kakeparengake ngenyam kamulyan langgeng. Mula saka iku kudune ing ngarsaning Allah para pendherek dalam Gusti ngrasuk diri minangka wong kang dudu sapa-sapa lan dudu apa-apa kang banget kapotangan budi. Para pendherek dalam Gusti ora bisa urip tanpa welas asih si bendoro. Wong kang mateng ing spiritualitas Katolik jroning leladi, dheweke mesti andhap asor, ora sombong, apa meneh nuntut pituas kang ora sakmestine. Para tresna pelem kinasih spiritualitas Kristiani dasar pelayanan pendherek dalam Gusti wis kababar kabeber. Apa spiritualitas iki uga wis dadi gegebengan lan dalan panjenengan pandemen PLM jroning leladi. Monggo dadi seksi kabungan dalem kanthi ngrasuk spiritualitas Kristiani jroning leladi. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alam welas kawula menjumpa nuwun awit lubering kanugrahan ingkang tirah-tirah. Mugi sedaya berkah kasanan dalem menika boten dadosaken kawula medhit ing leladi. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.